Ing kene ing pesareanipun Bapa Jayus PT pengarang sastra Jawa ingkang kapundhut ing dinten Selasa Legi tanggal 19 Juli 2022. Ing dinten punika tanggal 6 sasi Juni tahun 2026 kula kapatah maos cerkakipun kangge pangarep-arep anggenipun Pak Jayus sowan ing ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi tansah ayem tentrem bagya mulya ing alam kelanggengan. Ing kalodhangan punika kula waosaken cerkakipun Pak Jayus PT ingkang dipun cetak ing buku judulipun Gara-gara Kagiri-giri. Cerkak ingkang asesirah Pasemon. Tikus-tikus sepi nyenyet jeketet ora wani ungket-ungket ya amarga dadi buron. Dikepung kucing leren anggone sobo numpuk pangan. Satemah mung jagakake tandon pangan sing saya suwe saya nipis. Sawise kari koret-koret lan ana sawetara sing mati keluwen. Jaya kadut tetuwane tikus ing kono duwe kermah. Pokoke kudu ana sing wani metu golek bantuan. Golek bangsane dhewe sing makmur uripe. Wis mesti welase yen krungu ana bangsane sing sengsara keluwen ngene iki. Krenae Jaya kadut ngajak rapat sore-sore ing jero lenge. Nanging kabeh dalan metu wis diampingi. Metu ndi yen ora gawe dalan anyar sing durung diweruhi. Surasapar nanggapi amrih slamete. Ya, bener. Kudu gawe dalan anyar sing adoh tembusane. Ayo diwiwiti saiki. Kerja bareng senajan weteng klik. Rong dina aku ya urung klebon apa-apa. Dul sabrang wage ngajak ndang gage. Mumpung isih ana sisa tenaga. Bagus, pancen kudu saiyek yen pengin ndang wareg, ndang oleh bantuan pangan. Jenenge isih ana pangarep-arep kanggo urip. Tinimbang mung pateng klemprak mengkis Senin Kemis ambekane. Rak mung kaya ngenteni mati sak cindil abane. Ukut kabeh cures apa ora malah ngeres-ngeresi. Cancut gumregut kabeh katut sak wadone rina wengi ing kahanan luwe tandang gawe ndukir-ndukir gawe dalan anyar sing adoh tembusane. Dalan anyar rampung dedul ing satengah alas gung liwang liwing. Surasapalan dul wage mecongos metu kebak kaprayitnan. Metu saka leng mambu gandane iwak bendeng. Sungar-sungir seneng kaya weruh anane panganan enak sing perlu digoleki. Kaya ora adoh yen nitik ambune sing gadak seger. Ketemu sawuse weruh peti sing dhuwure ana tikus gedhe lagi liyer-liyer ngantuk. Krungu kreseke swara tikus-tikus sing ora dinyono tekane. Tikus gedhe tuan besar melek kaget. Ilang ngantuke. Cekekal tangi takon ana apa? Surasapar sing makili bangsane ngandhakake perlune golek bantuan pangan. Yen aku isih mangan ing papan rame, ya embuh caraku golek. Akeh pangan ing kutha gedhe kaya Jakarta, panggonanku dhisik. Ning suwe-suwe aku bosen ning nggon rame. Terus ngalih ing enggon sepi ngene iki. Adem rasane. Oh, ngono. Apa ora kesepen ing nggon sepi ngene iki? Pitakone Surasapar ing sing krungu mlempet wetenge. Sing kuru mlempet wetenge. Wulune jemburik ora kopen. Seje karo tikus gedhe, dhuwur peti, seger, lemu lan resik. Kasepen yo ora. Saka wis tak niati nglakoni urip
mahas ing asepi, nyingkiri keramaian, ngungkurake kadonyan, golek katentreman, mangan ya mung saanane, trima ngrikiti elung gedhongan. Nanging ababmu mambu gendeng, irungku ora bisa kok apusi, semote dul wage mancal rembug. Omong mbok sing umum, kok ngrikiti godhong, apa wedhus? Yen kowe mambu gendeng, iku mung saka hawane wetengmu sing luwih. Ambon-ambonen panganan enak. Nandhakake yen uripmu mung nengenake mangan enak. Mongko prakara mangan iku sing marai enak iku saka rasa luwih, ora saka apa sing dipangan. Mulane ya aja mangan yen durung krasa luwih. Ngono carane nata supaya kepenak anggone nglakoni urip. Senajan mung ngrikiti godhong ya enak yen weteng wis luwih. Kalungmu kuwi ya ora matuk karo rembugmu. Ngungkurake kadonyan. Semote dilwage saya mangkel kaya dituturi dijurai. Omong nek mung lamis, mundhak kuwirangan. Ya konangan kalungmu. Ya konangan. Kalungmu kuncimu nuduhake yen isih ana donyamu sing kok delikake. Jenenge ya ora ngungkurake kadonyan. Wong nyatane isih ana sing mbok eman. Tuan besar meneng. Kaya wis ora butuh nanggapi rembuke dul wage sing atos. Kumecelak kaya pacul nemper watu. Watune isih mendeles kepara banjur bacutake rembuke ing ngarep. Perkara anggone muni mahas ing asepi. Dina-dina aku mung maneges ngeningake cipta. Tahajud ndikir pengin caket karo sing gawe takdir. Mula ya sepurane wae. Aku ora bisa mbantu. Wong nggon sepi kaya ngene. Yen ora ana apa-apa, ya ora ana apa-apa. Bisaku mung donga. Ya tak dongake kowe kabeh sakancamu, ya bangsaku enggal luar saka panandang larang pangan. Lah. Surasapar kemecap lambene. Nelakake cuwane dene kok ana sing ora welas marang bangsane. Weteng luwe kok mung dibantu donga, apa ya wareg. Nek mayit dibantu donga ya lagi mbantu. Dul wage numpangi. Wis, diayu, Dul. Terusake laku. Wong ning kene ngaprus mung oleh abab pengajak Surasapar. Ora wis-wis anggone gremeng karo golek-golek sing kena digugut kanggo pikuwate weteng supaya ora ambruk ing dalan. Sing tak mangkeli oleh kaya semuci, oleh kaya wong suci. Maka yen tenan olah topo rak ya seneng dono weweh laku saringate tak pancal pisan wong unine sepisanan wis ketok paite. Pantes-pantese sak pringkil nggo nyuguh kok ora. Mbuh nek kae mang wedhus tenan. Wong lambene muni dhewe ngrikiti godhong. Mangkel aku. Kekarone sing luru makili bangsane, sing saya adoh lakune. Ora ngerti yen dirasani lagi nyurung-nyurung petine. Peti kebak dendeng saka asiling sulika ing papan rami. Disurung-surung kanggo nutup leng nulungu dalan anyar. Ya dalane Dul Wage lan Surasapar budal ikhtiar. Iku saka wedine yen akeh tikus kaliren gugul metu ngerayah dendeng. Mudhar kabeh ya mudharo. Ora sanak, ora kadang, ora urus. Bangsa ora unin. Patute omong-omong, bejo penak, bejo ora ya dewi-dewi gendenge tuan besar. Grayang gembonge peti.
isih bagus. Cerkak iki kapacak ing majalah Jayabaya nomor 26 minggu kapapat sasi Februari tahun 2010. Mekaten cerkak kagem suwardi Bapak JSPT Begawan Sastra Jawa ingkang sapunika sampun sumarik ing alam kelanggengan, mugi-mugi panjenenganipun tansah bagya mulya ing alam kelanggengan saha ilmu-ilmunipun saged tumurun dhateng generasi muda sastra Jawa. Matur nuwun.